Dalam. Jeng Salim. Salim. Nyawang aku. Ini jengeng. Oh jengeng toh. Nggih Kang, sakderengipun dalem ngaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan dalem kula sak kanca. E D J. Budaya aja nganti kleru lho ya. Meno kok Kang. Biasane iki teko sing mulai sapa U D G J. Aku makan ojo. Eka Damayanti Jati. Eka to? Iya. Eka kuwi bose. Olah ora kae. Juragane sing niku Pak Lurah. Alhamdulillah nok. Sowan wonten wismanipun Bapak Sukiman. Ora kaya bengi iki. Piye Kang? Aku iso nyeluk Joko Dik. Biasanya aku nak nyeluki Pak. Bengi iki tak celuk Dik Joko aku lho. Sing pundi? Ngantene. Oh, ngantene. Kan perangkate Pak Kuko iki. Biasane iki kok nak nyeluk Pak Joko Lijeng Dalu iki bengi iki Dik Joko aku lho. Mosok nganten yo Pak kan yo wagu. Halo Bro, wah. Salut tenan saiki. Iki. Selamat ya, alhamdulillah. Pak. Alhamdulillah. Pak Mas. Mas. Oke, Mas. Nganten mosok Pak tuwek men. Dulur kula nang wis salut. Saat wis entuk judu kang sejati. Dadi serah rono rene. Kowe ora mangku pura lho kok wis dibujo lho. Ora ya. Butuhe kok. Kowe aja cedhak iki. Lah ngopo, Kang? Wah, nakal iki. Bayan iki. Bayane nakal to. Wong kerja dicitik dikembangno. Ya matur nuwun. Mugi judunipun Mas Joko pinaringan judu kang sejati jatining judu. Amin. Keluarganipun ayo mayem tenter bagelan mulya. Amin. Lan iki ingkang gadah damel wiwitan tengahan pungkasan cekap ngajeng tirah wingking. Ya amin Mas. Ngantarke panglipur ya, Nak. Iya. Bobile Mas Joko kersakan lagu Mas Panten. Engko sih. Ora apa-apa. Bebas manten nggih. Lah kok lagune dangdut kok. Oh, dangdut ta. Dalam. Nje, Mbak Kakung. Mbak Kakung ngersakan apa? Ngersakan kula. Oh, yura apa-apa bebas sih kok. Tawa-tawa sinam, bisa ngantur ke kak. Wan. Insya Allah. Sinam, Mas. Ya. Oh, siap. Sih, kok. Urung-urung lagi. Nulat tolak. Ku susu. Iya, Kang. Sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu. Sawahe sapa? Ya sing duwe. Nah, aku no ra duwe kok. Nyamatne apa to jeneng iki? Pak Bayan Agus. Alhamdulillah. Pak Agus. Ya yo tau dolan aku nang matur nuwun. Dolanan? Dolan nang omahku. Oh, dolan nang omahmu ngopo, Jo? Ya silaturahim.
Kayak arah kuplek. Oh iya, besti lah. Ya, masuk dong. Setia nekalakon ngono e yang ngono tanpun behesino kati orang adik kutu eleng seng paring ya, Gusti Kang Murbeng dumati Allah Subhanahu wa taala. Contone wingi contone piye? Poso ki ya nindakno poso. Ayo poso. Ya alhamdulillah no aku sasi utuh gak mokah. Ora mokah elok tenan. Dadi poso full ya Kang. Gak. Kok gak piye lho? Ora mokah kok. Gak kuat tok e. Lha piye? Di loro mah. Mah apa? Amin amin. Ya poso nak, wong kuwi kewajiban itu mlape wong Islam poso. Poso. Poso nek kelingan ya. Ya jam 10 mangan super mie. Kancane anggere siyo-siyo kok seneng. Ya iki masuk neh. Kepati aku lak gur manut ting-tingan to. Iya lah apa-apa. Wong tiringane ya ngono kok. Amma suti kuputa solo panjenengan. Ya iyo. Ya iyo. Sita apa orang mampir, mampir. Niki niki harus gua amet ingin di kang. Ya dalamnya Pak Lurah kuku apa Pak? Pak Lurah? Pak Bayan oh. Agus. Lah orang kan no gubuk tengah ketebu kayak mau toh? Gini siapa? Mbok nek gubuk tengah-tengah tebu kono. Kayak gubuk asmoro. Ayo gua bengi kemampir kono sih. Moh. Dosa. Aku mah hilang ning kono mau. Hilang ya wis kok tak goleki nggo tontongan ngono. Cok rene to. Ngerti rambang nek ya ketemu alamate. Aja ngono kuwi to. Alhamdulillah. Sing penting syukur karo Gusti Allah. Kulane aja lali agamane salat limang waktu tanapi siang ratri tetepe kambil ijo bacane sing duwe bojo jane sing duwe bojo nanging aja loro ora mau ora ngono MC kudu loro ngono Sita kaya Mas Joko ki ya Sita satu Sita. Pertama satu. Dan tuh yang terakhir kali ya selamanya ya Mas ya saling melengkapi aja tiru MC ne ya yo gak aku tok aku ngono jek gadis kok Pak Lurah gumujeng napa Pak Lurah
Rasa dong ono. Ora kok ya, penting ayem tenten bagelan mulya. Rezeki kathah barokah kagem temanten sarimbit. Hamba sampun katur aku.